Yuk. So. Ora sah melungan. Buah. Pas. Alon. Ya. Ora sah hahe-hahe iki wis gaweane pawang-pawange kok ya. Apa lu sing jelas? Apa sih? Ora krungu. Ora krungu. Jarene anu amit. Jenengan ki swarane kajeng medal. Dalem. Pripun? Ngapa iki? Walah, lah ngene. Tumurun kaya leluhur. Iki tunak-tunuk kok. Syukur. Jare kon modun mesti iki. Oh iya ora sida, ndak meneri nek kene. Apa? Apa? Gah, ngendi-endi kur ngono. Lagune beda. Apa? Wis mau. Ora usah gelarno. Sapa yang pangan? Kok le ngudek wedange nganggo rambut to? Ora aku. Kon ngopo lho? Ora usah yo manjeritinge ngono kowe kok. Ora ru. Apa iki? Joget. Oh, jogetan. Iya. Allah. Tak endang apa lho? Lah pegah wong kurang wow. Pak Gatot. Dalem? Asune niku rupane medeni, kula wedi. Oh, sing ora medeni kucing lho. Iya bener. Tapi aku tuh wedi, aku ora arep nyawang raimu. Terus nyawang apa nih? Ora arep nyawang apa-apa nih, rambutnya yang gila nih. Wah, rambutnya gila nih, rupanya gila nih, apa-apanya yang gila nih. Gila nih, jenenge me asu. Lah,
Wong ya kewan kok ya. Kowe padha karo ngenyek aku nek iki. Ora enjo mencelo padha karo aku merem to. Ora enjo gawan basi kok. Ngopo lho iki? Oh nganggo kendang. Kendang tok to. Oh. Weh. Iki anu to, terlanjur cinta. Oh iya. Kadung tresno. Kowe iku ora patrape hati-hati. Gerong lho. Makane nek ngrungokke nek duwe kuping ki. Kowe kuwi. Sopo? Diamakno. Ana wedi nek nyepak-nyepak to kowe iki. Aku gila karo asune kuwi asine. Sing ngalep asune. Sampean asu to? Sing asu sing endi? Pateni. Oh, asune ki bisu to, Mas? Mbah nek ora enjo omong biasane enjo. Oh, kok gur ngene ngono kuwi. Ora permono. Hus. Mbrono. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Kowe sing bengak-bengak tulung dibeles sing bengak-bengak kuwi. Tiba-tiba ora weruh. Men ora weruh tenan. Ora weruh kok tiba-tiba gitu. Kuwi apa? Amel gila. Oi, Amel. Wes aku gila. Oh. Iki ora weruh ujug-ujug dadi ku nek nyokot tetep ora weruh ngono. Asu ngalek. Ora weruh. Nek tiba-tiba nyokot ora weruh. Oh iya. Pacaane sarwa asih
Mbak Amel.